Julungan, Tanahsari, Oke. pakai kodok liwate. Pakai kodok. Nggih. Daerah kono aslinya masih banyak keturunan-keturunan sing ngono kuwi. Nggih, Mas Mun iki nggih. Liwate Pak Mun. Nah, terus liwat YouTube nggih. Akhirnya kenal Pak Beb niki. Kalih Mas niku sing kula ikuti terus. Rumah ini kok ora iso, permasalahannya apa? Nurani kita yang masih kotor apa laku kita yang Itu kalau menurut saya itu soal kepekaan. Kepekaan. Iya. Kepekaan. Wonten tentang mriki. Nah, kalau dalam arti soal kepekaan itu perlu diasah atau dalam Ya, iya perlu, Pak, perlu. Jadi memang akhirnya memang anu membela sesuatu. Iya. Di dalam suatu pengertian kan ada gaib yang istilahnya yang kelas bawah, kelas menengah dan kelas tinggi. Nggih. Kelas bawah ya sing ngene kaya jin setan kae, kelas menengah sing kayak jenis-jenis apa. Nggih. Kelas tinggi ya yang maha kuasa. Nggih. Setiap manusia itu kan punya kecenderungan peka terhadap sesuatu. Sesuatu. Nggih, itu bergantung. Satu misal contoh, saya peka, cenderung peka kepada telinga saya gitu. Nah, karena saya lebih cenderung peka kepada telinga saya, maka kalau ada sesuatu yang lembut sistemnya itu yang itu telinga saya mampu menangkap. Nah, kalau saya lebih cenderung peka ke mata ya saya bisa melihat. Dan begitu seterusnya. Ya. Terus cara mengasahnya untuk mencapai ke tahapan itu, apa kita selalu apa istilahnya menenangkan, mengendapkan hati kita agar supaya istilahnya mudah menerima sesuatu. Kita harus lelaku ilmu, Pak. Karena itu tahapannya adalah tahapan keilmuan, jadi kita harus lelaku ilmu. Ada amalan-amalan tertentu untuk apa namanya, untuk mengasah salah satu dari panca indera kita. Mana yang mau diasah, mana yang mau ditonjolkan. Ya. Dalam arti panca indera kita kan istilahnya dalam satu ajaran ya, dalam Jawa kuno itu kan nafsu patang perkara itu kan. Nggih, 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 nggih. Nah, ini kan ada namanya sendiri-sendiri, ada namanya sendiri dan tempatnya sendiri-sendiri. Nggih. Nah, cara ngasahnya apa Nah, kita? itu ada ilmunya, Pak. Ada ilmu. Apa perlu suatu doa? Nggih, nggih. Doa. Nggih. Iya, salah satunya itu. Nah, itu ditujukan kepada salah satu panca indera kita. Mana yang mau ditonjolkan gitu. Jadi ini suatu istilah menyerap satu pengertian lah katakanlah misalnya. Nggih. Apakah di dalam panca indera kita itu ada namanya masing-masing? Ada. Ada ya? Ada. Termasuk anasirnya sekalian. Oke. Ya, panca indera itu kan apa namanya? Panca indera itu kan katakanlah otaknya anasir itu tadi. Otaknya anasir. Ya, di dalam indera kita masih ada satu anasir masing-masing. Iya, iya. Ribuan namanya, pokoknya ribuan. YouTube ribuan. Wong niku kan intinya kan mriku to katanya. Tapi kenapa saya tidak bisa melihat sesuatu? Inti apa dulu ini, Pak? Jadi nanti Jadi dalam suatu pengertian untuk kita mencegah nafsunya itu. Oh, enggak. Bukan di situ intinya. Itu kan soal keilmuan, Iya. soal keilmuan. Nah, kalau berbicara inti, jadi kita harus pasti yang dimaksud inti itu yang mana dulu. Kudu jelas cara jawabannya. Ya. Jelas. Karena inti ini ya. Coba berhubung aku nanti buka. Nggih. Lah ya kalau saya harus membuka, saya harus tahu dulu inti yang panjenengan maksud itu apa. Oh, Inti, ya, inti apa ngerti. dulu? Lah ini dia. Lah, kan ini kan yang tadi kan bisa melihat sesuatu kan. Kayak gitu ya. Oh ya. Kalau itu tidak harus pakai inti. Enggak. Nggih, ilmu itu ndak harus pakai inti karena ilmu itu bukan inti. Ilmu bukan intinya. Ilmu itu bukan inti. Jadi kita ndak perlu pakai inti kalau masuk ke dalam keilmuan. Karena ilmu itu pakainya weteng, Hati. Weteng pakai. Nggih. Bukan hati. Bukan, pakainya weteng. Nek wetengnya kuat, ya iso nggayuh ilmu. Ilmu. Poso dan Jadi istilahnya madang longan berlongan. Kayak gitu. Itu ilmu itu ilmu itu. Madang longan berlongan. Tapi andai kata kita bisa mencegah ngelak, ngelak, melak. Tapi dalam perilaku kita sehari-hari tidak ada satu keseimbangan. Tetap bisa meraih ilmu. Bisa. Bisa, tetap bisa. Katakanlah wetengku kuat, kuat poso, tapi aku seneng mitnah wong, tetap bisa meraih ilmu. Tapi ilmu yang mana dulu, apa yang Ya ilmu, intinya ilmu, Pak. Iya. Soal ilmu putih, ilmu hitam itu kan rasio manusia yang mengatakan. Ya, Aslinya kan nggak ada ilmu hitam, ilmu putih nggak ada. Nek menurut pandangan saya antara ilmu putih dan hitam itu tergantung pada pemakainya orang. Iya, itu dia. Jadi ilmu apa saja. Ilmu dari bajingan. Nah, Tapi digunakan untuk sebagai kebaikan. Kebaikan juga bisa. Tidak Kok. Bisa saja kan. Bisa. Lah itu dia. Jadi ilmu putih kadang-kadang untuk Lek dinggo nyantet wong. Bisa. Jadi tergantung pada karakter orang itu untuk membangun. Kita kedekatan untuk kepentingan yang maha kuasa apa kedekatan dengan manusia dengan manusianya itu sendiri. Iya betul. Nggih. Jadi mungkin ngoten ini. Nggih, leres, Terus saya potong kertas aja. Nukur jarene. Nggih, ngoten niku. Itu ilmu. Jadi Nah, mereka-mereka teman-teman yang ingin mungkin dalam ini suatu sarasan mungkin untuk mengungkapkan suatu pengertian agar supaya yang tidak tahu bisa tahu apa yang di dalam unek-unek mereka itu sampaikan. Jadi, Monggo. Nanti kalau saya ndak mampu jawab, tak buka ke kitab. Iya. Jadi tujuan orang pertemuan ini supaya mengetahui ilmunya ya kayak gitu. Bener. Pak Le, beliau ini salah satunya Pranakoto. Wah, mantap. Di Ampun kantor. Rahayu, Pak. Beliau Bangsa. Alhamdulillah ngono lho, Pak. Beliau Matur nuwun, wonten mawon kok. Dimatur nuwun mawon. Beliau yang Oh, kula wong wis bodoh kok. Dadi dari pangestune. Di Kebumen juga, Pak. Nggih. Dari Kebumen juga. Sareng kalih bapak iki. Munggah teng panggung ngoten iku mboten matane wong kula Kebumen iki dari Jogja Solo. Tapi logatnya sudah bukan Kebumen. Mboten nggih. Napake mboten enten nggih. Nggih. Tesi. Karena tesi jadi istilahnya khasnya tetap masih terbawa. Alhamdulillah. Adem. Ini lebih tinggi kita ya. Ini berarti berkain, berkain. Ya, Pak. Berkain berkain. Bahan apa alhamdulillah. Kersane adem. Pangestuni. Mas Bambang pripun, Mas Bambang? Kalau ini kalau babakan masalah asma lah bapak pun ngendika teng apa YouTube ya Bapak. Jadi kan ada orang mencari apa ngepenke asma nggih nyuwun sewu. Tapi begitu bapak kalau ini teng YouTube pun maparke niku nggih oh kita tidak harus perlu mencari asma dulu. Ya, iya. Asma. Berjalan dengan Ya. Paham dulu. paham dulu. Nanti kalau udah paham, engko asma sing golek jenengan, dudu jenengan. Lagi kalau niku tanda tanya kalau niku kalau ini kok kata ingkang kepengin diasmo nggih nyuwun diasmo ora kerasan juga kalau ini bapaknya gitu terakhir niku Allah pesani asmo itu nanti berjalan dengan sendirinya ya udah berjalan aja ini tuh wahyu pocong air dijalankan wahyu pocong lakunya dijalankan ya itu nanti ketemu. Ketemu. Bener. Nah, ini kayak gimana? Lho, nek pengen takon. Antara roh, sukma, nyawa bedane napa? Roh, Sukma, sukma, nyawa. Nyawa. Janjane padha ae, Pak. Padha. Iya, mau beda beda istilah mawon. Ngoten nggih. Nggih. Tapi kalau harus diekspresikan dengan sebuah tulisan, sebenarnya ada perbedaan di situ, Pak. Roh itu ada dua dimensi. Itu bisa diilustrasikan dengan tulisan. Roh yang pertama pakainya huruf kecil semua. Roh yang kedua itu pakai R, R-nya besar. Nah, itu perbedaannya di situ. Empat anasir itu juga roh, tapi roh yang berbahan. Tapi menurut pendapat sing ngeten iki ya. Jadi Allah yang dinamakan roh itu yang sudah lepas dari raga. Nggih. Kalau sukma masing-masing. Pripun? Masih anu, Masih di dalam raga gitu. Raga. Enggak. Kira-kira pendapatmu kan gitu. Nah, iya benar sih, Pak, tapi kurang tepat menurut saya. Jadi kalau masih di dalam raga itu anasir namanya. Empat anasir itu kalau di dalam raga. Nah, jika seseorang itu memiliki laku, laku apa? Laku manunggal. Nah, empat anasir ini kan jadi manunggal. Lah, itu disebut sukmo. Nah, kalau anasir yang keluar dari roh raga itu yang disebut arwah. Nggih. Lah, kalau roh, kalau berbicara roh berarti kaitannya dengan Tuhan. Karena apa? Karena roh sesungguhnya tidak berbahan. Kalau roh itu harus dibahankan, maka bahannya roh itu adalah Tuhan itu sendiri. Makanya tidak bisa kita berhenti hanya di roh. Kalau kita berhenti di roh, itu banyak titik-titik di situ. Jadi harus ada lanjutan. Tidak berbahan dan tidak tersusun. Nggih. Di situ harus ada lanjutan. Lah, lanjutannya apa? Suci. Roh suci atau Roh Kudus. Nah, itu perbedaannya di situ. Tapi kalau nggak ada lanjutannya, nah itu ada dua kemungkinan. Roh yang dimaksud ini empat anasir apa roh Tuhan? Ada dua kemungkinan di situ. Bentuk roh empat anasir itu napa Pak? Seperti sari-sarinya air, sari-sarinya angin, sari-sarinya api, sari-sarinya bumi. Kasar niku, Pak. Nggih. Kasar. Jadi menungso urip niku iso obah musik mergo duweni anasir patang perkara, kepanggen mudah dening perkara. Nggih. Kira-kira niku ya. Nggih. Tapi ini Nggih. Abot pripun? Kita sharing, Pak. E. Kita sharing. Saya juga masih banyak banyak kekurangan di sini. Rasa roh nafsu budi. Itu larinya ke ilmu, Pak. Itu bahasa ilmu. Tapi kalau sari-sarinya air, sarinya angin, itu bukan ilmu, Pak. Itu universal. Ya, komponen luar, komponen hidup yang bagian luar. Loh. Kok bisa, Pak? Nah, manusia kan terbentuk dari itu, anasir patang perkara itu. Iya. Dengan bisa bergeraknya dengan itu kan kita paling mudah yang bisa bergerak. Nggih. Tadi. Nggih. Jadi ngaten. Bener utawa luput wong niki kabeh mau kanggo musyawarah, dadi ora ono istilah jadi. Nggih. Nggih, leres. Jadi niku kur sharing sing ora ngerti ben kedudah, sing ora weruh dadi weruh. Leres. Nggih, leres. Wong kula nate dhisik ngoten niku dolan kaya ngoten ya, wah nek nyawa kula meng kedolanan to niku. Astu. Kur margo kur tak tanglet kaya ngoten niku tujane kula kon pengen ngerti, ora ngerti ben ngerti, nek suruh weruh ben dadi weruh ngoten. Nggih. Tapi dianggap malah kaya piye ya. Nuwun sewu. Ndak, kalau di sini ndak, Pak. Ndak. Monggo, Pak. Matur suwun panjenengan kados dugi mriki kula nggih bungah-bungah ingkang kaperlu kula nggih. Nek belajar liwat YouTube tok kula kan dereng yakin. Kula pengen mangke niku wau asma niku wau. Kula kesentuh jenengan mangke lek ngamalke saged yakin temenanan ngoten lho. Nggih. Liwat YouTube kan dereng begitu yakin. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Ceritanya di Diasmo. Nggih. Nggih, asma Pak sinten? Pak sinten? Pujo Cahyono. Pak Pujo. Pak Pujo Cahyono. Nun sewu, Pak Pujo, ngeten lho, Pak Pujo. Asma niku sipate wahyu, Pak Pujo. Nah, sing jenenge wahyu kuwi ora kena dijaluk, ora iso dijaluk. Nek teko, nek mudhun ya ora iso ditolak, ora iso dihindari. Niku asma setunggal. Kaping kalih, asma niku kan pripun nggih? Pami bahasa sederhanane nggih. Kemanunggalan, Pak. Katakanlah kemanunggalan. Lah, sak menika nun sewu, Pak Pujo sampun paham dereng panca gaib niku napa lan kados pundi, jenengan sampun paham dereng? Nggih, paham liwat maca niku. Nggih. Lah, niku jenengan sampun paham dereng? Panca gaib niku napa? Panca gaib niku napa, Pak Pujo? Panca lima. Nggih, wahyu panca gaib niku napa menurut Wahyu jenengan? niku peparingane Gusti. Nggih, Laku niku nglampahi. Nggih. Iki nyuwun sewu ya, katanya padha karo petunjuk aku dhisik. Nggih. Golek ana wahyu teja mulya maya manik manggone ana gunung kapur, katanya padha kuwi. Nggih. Padha. Nggih. Tapi kan kula dereng yakin bener nek dereng kepanggih kalih sing maringi teng YouTube niku. Nggih. Nggih, kula mung sekedar maos-maos ngoten, wong karang Nggih. seneng sampai kula teng mriki kula simpen niku. Nggih. Ajar-ajar. Nggih. Kula mboten kula ilang. Nggih. Pelajari. Nek saran saking kula, nun sewu, Pak Pujo nggih, jenengan pahami riyen. Mangke lek jenengan sampun bener-bener sampun paham wahyu panca gaib niku napa, wahyu panca gaib niku kepripun. Nah, mangke saged asma. Nggih. Soalnya nek dereng paham, mangke malah abot. Abot. Malah abot. Abote napa? Abote ketika asma itu dilungguhkan, berarti lahir batin kita itu dikuasai oleh asma itu. Artinya, saobah polahe asma awake dhewe kudu ngenut. Nek ora ngenut lara, Pak. Nggih, misalnya mempelajari saking YouTube tok niku, mboten kesentuh jenengan. Nggih. Niku ndak nggih saged ngoten. Nggih. Kula maksud ngoten. Nggih, saged, Pak. Saged. Kan napa nek pun nonton ijazah, kan berarti pun Nggih. Laos ngoten lho. Nggih. Angsal pun angsal Angsal. dilampahi. Nggih, angsal. Ceritane niki dereng ngeten, Pak. Ajeng nglampahi tanpa sing gurune, tanpa kesentuh gurune niku ketoke Kirang yakin. Meranani. Nggih. Mengganti ngoten. Nggih. Ya bagus itu. Leres, apik, Leres. Ngoten. Lah, kula dadi panutan kula bingung lho. Pripun, kula jaya pripun. Kula pun siap mawon. Sing kula maksud ngoten niku. Nggih. Jadi nggih paling mboten kesentuh jenengan lah. Nggih, Pak Pujo. Nggih. Teng manah kula niku saged keyakinane tambah. Nggih, leres, Pak Pujo. Nah, sementara ini kan kula keyakinane lewat YouTube karena ajaran kok kula sare-sare kok sae nggih. Nggih. Tenggene amalan sing diwaos niku kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci, Sirullah Datullah Sifatullah lah. Niku lho, niku sing kula remen. Nggih. Nah, sing teng kanjelan niku lho, apa iya wong ora entuk ijazah kok nglakoni kok ya iso. Nah, niku lho, Pak. Maksudnya. Nggih. Berarti jenengan pun apal kunci. Nggih sampun, nggih Sampun. Pun nglampahi nggih. Niku nggih ngapalke tok, ngapalke mboten kesentuh jenengan. Lah pripun sing gadah mon dereng ijini mosok ajeng dilakoni kan mboten saged, Pak. Mboten kesentuh kula mboten napa-napa, sing penting kesentuh Mas Pamuji. Nah, tapi kan nggih sami, Pak. Kula nyentuh milih-milih, Pak. Setua, Mas. Oh, jangan setua. Dewean iki, Mas. Dewean iki. Belum gak jadi mundur dari ini. Nggih. Belum sih kan nate entuk pitutuh. Ini mau golek ana wahyu teja mulya maya manik manggone ana gunung kapur. Nggih. Niku Niku jugare pripun? Dadi kula kon kudu nglakoni pripun? Nggih, niku sanepa Pak nggih. Sanepa. Sanepa utawi salupa. Padha karo golek ana galihe kangkung. Golek ana susuwe angin, kayu gong susuwe angin. Wah, niki sanes jamane Pak, kesel jenengan. Kesel. Kayu angin gulane kita nggih. Nikmat nggih. Sing sederhana mawon, Pak. Sederhana tapi pasti, tur mlebu logika. Awake dhewe iso obah pola marga urip. Awake dhewe iso apa ngugemi agama marga urip. Awake dhewe iso ibadah marga urip. Awake dhewe iso ndonga marga urip. Awake dhewe iso duwe bojo, duwe anak, duwe pekerjaan, duwe omah, duwe bla bla bla. Kuwi marga urip. Nah, saumur urip iso ngrasake uripe apa ora? Iki nyata lho, Pak. Iki dudu galih kangkung, dudu kayu gong susu angin. Babar blas, Pak. Malah kepara nek oleh apa-apa ki njaluke manung-maling Gusti Allah. Lho, rumangsane awake dhewe iki sing ngobani Gusti Allah apa? Jajal lek ora ana urip ning jero raga iki iso nyebut Gusti Allah apa ora? Lah kok ngucap matur nuwune maring Gusti Allah? Awake dhewe dina wengi dikempit, diindit, disunggi, digendong dening urip. Arep berbuat apik, arep berbuat ala iki lho diterne karo urip. Dengan setianya, tanpa protes dia. Lah kok matur nuwune maring Gusti Allah iki ketemu pirang perkara? Mboten nyambung, Pak. Mboten nyambung. Nggih, kula badhe tanglet nggih, Pak. Nah, ini loh, ini paling dasar ini, paling dasar. Kula niku rumangsane kan film. Nggih. Niku niku enten yang nggih kaya bayangane kula. Nggih. Delok. Wut, ngoten. Nggih. Oh di pendem niku lho, Pak. Nggih. Pendem lho. Niku dugi. Koilan pret tarik kula. Heeh. Kayak nuntut ngoten lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Aku bayi jebrol bareng mbek kowe. Iki balik. Apa tau mbok ngerteni? Heeh. Ngoten niku. Tau mbok rawat? Heeh. Kanjeng ngoten. Heeh. Lah kan kula lah niku sinten kan kula. Lah kalih. Nate kula diangkat. Film ngoten. Nggih. Bisa bayangan. Nggih. Wari budhe-budhe ngoten. Nggih, nggih, nggih. Nggih dodoke niku kejadian sedanten. Kula dimasak, yang sewu nggih, kecelakaan, yang sewu penjara. Kali niki terakhir niku wathok. Masane niku juben putih kula dadak. Terusno kuwi kok ngono. Lah niku kula lah niku kan durung ngertos nak sinten niku. Nggih, nggih, nggih. Pertanyaanmu kuwi sapa? Mas sinten? Iswanto. Mas Iswanto. Kuwi isih lungguhe anasir Mas Iswanto. Anasir sing nuntut intine kan katane. Anasir sing nuntut, anasir sing njaluk dikenali, anasir sing njaluk dilungguhake. Kuwi nembe tuntutan anasir. Luwih ngeri maneh nek tuntutan urip. Urip lek nuntut sektiya kaya ngapa, sugiya kaya ngapa, dhuwura kaya ngapa pangkate dadi mayit. Urip nek nuntut sektiya kaya ngapa, hebat kaya ngapa, dadi mayit. Luwih ngeri maneh. Nggih. Wis pindah niku, Pak. Kula rumahan niku lah sing lama niki kan nuntut kok nuntut kula. Niku kok cahaya putih. Nggih. Pun kula niku diliwatke teng gunung teng napa lho. Ketemu gampangane sedereke bayi kula sing mboten enten. Nggih. Tangga-tanggane kula. Sampai adike kula sing namine Misram. Niku saged enten. Nggih. Kula nandhani, Mas niki masku kula mboten lho. Nggih. Mboten niling. Nggih. Wong sapa ora kenal nangis. Kok buta terus. Niku sampai tekan terakhir. Nggih, nggih. Niku. Nun sewu jenengan nglampahi lelakon apa? Matur mawon. Laku piye? Pernah belajar nopo? Kula kan nate kalih padang gugur eyang kula Martokusumo niku. Nggih. Nate wis kuwi mlaku nang ngene, kon poso ngoten tok. Nggih. Niku. Kon poso tok lah kula kan nyuwun sewu mboten percaya ngoten-ngoten. segala sesuatu dengan bukti ini kula mboten percaya. Nggih. Tapi mboten nglampahi ilmu napa niku mboten nggih. Termasuk bejo jenengan. Orang lakoni ilmu tapi iso mlebu ning alam kasukman, alame patang anasir, termasuk bejo jenengan. Nggih. Bejo ya Pak ya. Wong sing nglakoni ilmue urung mesti. Urung mesti tekan kono. Soalnya nek wong nglakoni ilmu sing angel mare apa? Lakone iso tapi perjalanan urung iso ngimbangi sing mare apa. Dadi ya mbek sing sakniki mlampahi ilmu togel iku wis Pak asik cetha. Gambarannya itu sangat cetha sekali. Nggih. Sedulure cetha ngoten. Nggih. Ini ku jalane. Intine patang anasire jenengan njaluk dinunggalake. Papan sing pun mancing lah nggih. Njaluk dinunggalake intine. Pun penak. Lah, iki Pak. Lah, kalih wong kabeh wong niku sewu niku beliau saya tanda ngertos nggih. Rinding ini ya. Niku kok lho mboten Arab, mboten Cina, mboten Jawa campur. Madhepe teng setunggal tok niku kok. Pun budi cahya ngoten. Nggih. Niku bocah alit, Pak. Bayi ngoten lho, nek senyum ngoten tok lho. Tok teng ngadep teng mriku. Kemasane niku tangan dibawa kula, Pak. Diangkat kula. Dijedhake teng niku, set ning ngoten niku. Ya, Pak kula mboten lha niku sinten kalih kan. Lah mboten sing apa ngarahke kan ngertoske ngoten lho. Nggih. Sakjujure napa mboten ana sedo ya. Ana sedo urip, sedo urip sedore. Nek mas niki. Mbok menawi. Nah, kalau menurut ulasane bapaknya kan ngoten. Kamu jadi pelacur, sesuk urip dadi pelacur, sampai ping 9. Lah ngoten to? Nggih. Lah kula ketemu Pak Arif niki tak ikhlas ngoten iku ngoten. Kula penate mati, kula terus urip meneh, mati urip meneh. Tapi ndadose gambaran kula kadang-kadang kula sok bingung kan. Kadang-kadang lho, aku ora tau nang kene sama sekali tapi kok aku ora kene ya. Kok ora dalan iki ya, kok bar iki kene. Sing sering kula alami kayak gitu. Nggih. Padahal mboten nang putih-putih ngoten lho. Warga kula. Tapi kok aku tau nang kene ya. Aku tau nang gunung iki, aku tau nang laut iki. Padahal dari nanti. Heeh. Bisa jadi sebenarnya jawabannya bisa jadi. Mergo kula ketemu panjenengan apa ya aku tau mati ketemu Pak jam biyen apa piye. Tapi lagi saiki madhep sing saniki ngoten. Wong iku wujude apa ya maune Cina, apa maune ya wong Papua apa piye ngoten. Nggih. Niki nang wadah ta, Pak? Nggih. Kalih setunggale kita. Kalih kula niku sanjang kok utusan Dwi Kira niku sing kula mboten paham. Selama ini kan dalam pertanyaan kula bingung niku. Dwi Kira. Sing sanjang niku. Napa? Sing sanjang niku sinten? Swara. Oh, swara. Intine Mas sinten, Pak? Kiswanto. Intine Mas Kiswanto patang anasire jenengan utawa sedulur papate jenengan njaluk nunggal. Intine di situ intine. Intinya di situ. Nah, proses panjalukane ku ya dengan beraneka macam yang jenengan alami itu tadi. Intinya di situ. Sudah tapi Pak dalam dibedah saya cocok nih kali ala kuwi kanca-kanca niki. Mas niki, monggo dibedah Pak. Saya niku tujuannya laku murni kan niku parek jam niku. Nggih. Lah niku masih pun gathuk niku. Arahnya juga ke sana. Nggih, arahnya juga ke sana. Monggo Pak dipun bedah. Sik to sabar. Tak ujud-ujud sik barang. Monggo Kang. Tak golek bahan sik. Saya niku mungkin tinggal mendalami pendapat di pun diwastani pojok kayak pojok adu. Niku pun gamblang niku pun angel ajeng mriku angel Pak. Tak estu. Sedaya niki tujuane ngeten niku. Nah nanti nek nimbun sebenarnya mungkin ada tingkatan lagi nek jauh Pak Web. Yang memberi apa ya namanya apa sejarah Gusti nama mungkin ya ada tingkatan lagi setelah kita ke empat anak kita mungkin ada yang lebih atas lagi. Nggih. Guru Jati itu. Nggih. Nah, ini pun bagus nih. Mau derek teng alam-alam mriku derek ditunjukkan semua umat umat ini akhirnya hanya satu apa tadi yang sinar-sinar putih tadi yang gede itu tidak ada orang Papua, tidak semua orang akhirnya kan ya hanya tujuannya satu Gusti. Ini saya tinggal konco laku konco gawe mawon. Mamune dilangi mawon. Ngafir-ngafirke. Napun ngoten ngertos ngeten ora ngafir-ngafirke wong lan dijini kono kabeh. Ora entuk ngafirke wong wis karepe arep salat ora wis pun terserah. Ya Mbak. Kena, Pak. Ngafirke wong kena, ning kudu dadi Gusti Allah sih. Nek saya utawa gele tinggal mawon cepet iki, Mas. Oh, sih. Monggo. Monggo. Nama anak. Oh, nggih. Gitu. Nah, kono kono kok nggih. Niku kula sanjangi anak pertama niku ampun namine sing buruk di go wo bo yo. Nah, pengalaman kula ternyata nggih enten nganti Pak. Nah, ini kula sing nomor pertama niku. Nggih. Nggih, namine saking di. Nggih ta, tapi mboten kula bingung meninggal. Ponakane kula sing Cepu. Namine nggih di anak pertama saking sakitan. Terus di dados namine di dadian niku lho Pak. Di Ical. Nggih. Sing dadi pertanyaan kula kok niki lho awal anak pertama kali namine Mbak ampun di Gowo Boyo. Nak cara ngono Kejawi. Nggih. Niku ada tradisi. Ada tradisi. Ya. Nggih. Ini pengalaman biasa. Nak kula nggih pun ngakoni ternyata anak itu kan namanya Dewi. Nggih. Sing anak pertama, tapi pun bingung. Nggih. Meninggal. Lajeng ingkang jenengan kersane pripun? Masih kok mboten kok saged pas ngoten Pak. Oh, mboten lah. Hanya kebetulan saja. Hanya kebetulan. Hanya kebetulan saja. Ndak seperti itu, Mas. Tidak tahu Nggih. takdir nggih. Mboten. Tapi kan setelah kejadian itu. Nggih. Pak Beni mau dereng siap-siap gitu. Iki Pak ajaran. Niku. Lah kon kok Jodoh. Pertanyaan paling dasar mawon, Pak. Oh, nggih. Nah, sanjange wong Islam kan Tuhane Allah. Nggih. Nggih. Lah, kata Allah niku saderenge Nabi Ahmad itu ada, Tuhan itu Allah, apa Tuhan Allah itu ada setelah Nabi Ahmad menjadi nabi. Niku pripun, Pak? Kuwi ora pitakon dasar, kuwi ngawur. Dasar orang Jero, Mas. Asau. Niku lho. Ya mboten apa Mas. Nggih. Rembukan kadangan kan saling-saling bertanya, menjawab. Allah kuwi jeneng, Mas. Allah itu nama. Nama. Nggih. Nah, kalau yang panjenengan pertanyakan adalah nama, berarti Allah itu ada setelah Ahmad menjadi nabi. Ada setelah Ahmad menjadi nabi. Kalau yang dipertanyakan Allah, nggih. Iya, betul. Tapi kalau yang dipertanyakan sejatinya Allah, yang dinamai Allah, berarti ada sebelum Ahmad menjadi nabi. Iya. Saya pertanyaannya kan Nabi Ahmad itu istilahnya memberi nama Tuhannya Allah. Berarti kan saking pundi ngoten niku. Nggih. Dasare napa? Napa beliau gampangnya semedi angsal petunjuk dan itu loh kata Allah itu ada sebelum apa sesudah jenengan ada berarti setelah Nabi Ahmad menjadi nabi. Terus beliau apa Tuhannya di atas namanya Allah. Nggih. Nah, Allah itu pundi kok saged angsal dari leluhur-leluhurnya. Jadi nggih. Jadi sebelum Ahmad dewasa masih kanak-kanak itu sudah mendengar istilah Allah dari keluarganya, dari pamannya terutama. Nah, sehingganya dari sejak itu si Ahmad ini sudah mengetahui bahwa yang disembah itu namanya adalah Allah. Berarti kalau dari leluhurnya, leluhur Nabi Ahmad itu sudah menggunakan Tuhannya Allah. Nggih. Berarti kan itu sebenarnya sebelum Islam ada malah. Iya. Tapi kan di zaman itu katanya yang di Tuhan-Tuhan kan yang berhala, Pak. Nggih. Iya. Itu. Iya. Berarti sudah sejak leluhurnya Tuhannya Ahmad, Nabi Ahmad itu Allah. Iya. Jadi dulu leluhur kita itu kesulitan untuk meyakini sesuatu yang tidak kasat mata. Maka Allah digambarkan dengan patung-patung, berhala-berhala dan lain-lain sebagainya. Itu seperti itu. Dan dulu itu sebenarnya adalah Allah, bukan Allah. Allah, Allah. Nah, untuk membedakan karena ada selisih paham dengan orang Nasrani, maka menjadi Allah bukan Allah. Aslinya ini Allah. Ya. Bukan Allah. Jadi Allah itu untuk membedakan sebutan yang penyebutan yang digunakan oleh umat Nasrani dengan Muslim. Hanya itu saja sebenarnya. Berarti semisal ada pertanyaan, umat Islam yang sekarang itu wajib enggak menyebut Tuhan mereka Allah? Tidak. Tidak kan? Tidak. Wajibnya apa, Pak? Sebaiknya panggilannya apa? Monggo kerso. Niku. Nggih. Toh itu hanya nama atau sebutan. Monggo kerso. Nggih. Nggih. Lah. Dan di dalam Alkitab nama-nama sejatinya Allah itu kan ada 99. Nah, ini monggo jenengan pilih sesuka jenengan. Tidak harus Allah. Apa nama apa istilahnya? Nama baik itu, nama menyebutkan. Nama penyebutan. Iya, nama penyebutan. Nggih, Asmaul Husna. Beda enggak nama sejati sama nama penyebutan? Ya kalau sejatinya Allah itu bukan sebutan, bukan nama. Sejatine Tuhan ya enggak berlabel. Enggak berlabel. Masa Tuhan dilabeli ya. Lucu kan. Kaya Supermi ae. Jadi Tuhanku. Ya. Ora ngene. Sebenarnya Tuhan tidak butuh nama. Tuhan itu tidak butuh nama. Yang butuh nama adalah golongan masing-masing. Hidup. Wis jeneng-jenengne tur gak percaya. Mbake barangkali punya unek-unek engko peh apa peh aku wong wedok e ora ditakoni. Ayo monggo. Barangkali. Ini ada pertanyaan Pak Web. Entar dulu. Mbake mbok menawa. Ngasih kesempatan sama Mbake. Monggo. Monggo Mbake. Tuhan itu tidak berlaku untuk kaum pria saja. Berlaku juga untuk kaum wanita. Jadi jenengan juga punya kewajiban, punya hak untuk bertanya. Enggak. Ya. Antara sampean sing saling itu. Ini kan live sama. Ya nggih. Jadi aja pelan-pelan aku Fair. Manusia wajib beragama lho, Pak. Dalam? Manusia wajib beragama lho, Pak. Tidak. Manusia wajib beragama? Tidak. Tingkat tinggi. Ayo Mbak, langsung saja. Yes. Ayo. Kalau dari satu peningkatan atau pengertian, langsung. Asal agama dari mana, Pak? Asal agama dari mana, Pak? Karya manusia. Karya manusia yang cerdas. Kenapa agama itu diciptakan oleh manusia? Karena pada zaman itu moral manusia itu amburadul. Nah, untuk mengarahkan moral ini tadi, terciptalah sebuah agama. Berarti kembali kan tadi berarti manusia wajib beragama. Nggak. Bergantung. Wajib berakhlak, enggak beragama. Berakhlak. Bergantung. Sekarang aku manusia wajib beragama. Aku main aku agama Tuhanku. Tuhanku agamanya apa? Lah Tuhan agamanya apa? Lah itu dia. Tuhan agamanya apa tak oke. Ora iso. Ndak bisa. Ayo Mbak Bro. Ayo Bro. Niki badhe nyuwun jodoh. Dalam jodoh. Boleh. Jodohnya sing iman apa sing sugih? Kali-kali ya. Di viralke, Pak. Mobil untuk wong ini. Unsurnya untuk ngedol rumah untuk wong. Statusnya sik dhewe apa rondo? Ayo muda, Pak. Iki sing sitoke apa sing iki? Apa loro-lorone? Nggih. Ngomong aku, Mbak. Labele padha rek. Sampai nganggur ta. Arep golek dhewe apa tak golekne? Monggo, matur mawon. Golek dhewe apa tak golekne? WA-ne, Pak. Lah aku sing golek ya tak jamin. Aku dijamin kehidupan. Tak jamin dunia akhirate tak jamin. Dunia akhirat lho. Aja salah, ora masalah materi lho. Materi mungkin oke. Munggah langsung nyata. Kan kowe tonton ta, Pak Rek, iki ana wong mati. Mati dikubur dipendem. Keluarga mati dipendem. Terbongkar. Sampurna. Tapi sebelum melangkah lebih jauh, saya mau nanya dulu sama Mbak E. Siapa namanya Mbak E? Mbak Indah ya. Mbak Indah tujuannya mencari suami untuk apa Mbak Indah? Nun sewu loh ini ya. Matur mawon to untuk dolanan apa tumpak-tumpakan apa apa. Enak lah. Aku beraya hidup. Hidup. Sing ringan. Dalam. Iki sekedar anak wedok, Pak. Iki anak-anak arek-arek. Nggih. Indah Fitriana. Ini Bapak Darsono. Asli Semarang Mbak Indah. Usia berapa Mbak Indah? Usia berapa? 30 tahun. 30 nggih. Masih lah ya. Lah pripun? Mau nyari sendiri apa saya yang nyarikan? Nah. Pun pasrah bawaan Bapak. Oh. Kalau seperti itu berarti dewasa. Dewasa, pasrah bawaan. Berarti dewasa. Oke, siap Mbak Indah, siap. Dan saya jamin pilihan saya ndak akan meleset. Istimewa. Aku baru satu. Iso bimbing, bertanggung jawab. Apa nih ya? Ngayomi, ngayomi, ngayani. Ngayomi, ngayomi, ngayani. Mantap. Oke Mbak Indah, kalau cuma itu nanti bisa komunikasi pakai WA. Pakai bojo, cuma bojone gak ada bojo ngoten lho. Raya ngoten lho. Nah, mobil masih papat iki mobil wis kawan iki. Apa goblok mobil ben dino. Isine mau di mall, akhirnya bojone geger, akhirnya nyendiri. Kuwi lah resikone mall. Lah itulah. Apa besok nek mati arep dipendem ning mall apa? Iki kula buka kemawon. Siap. Nggih. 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 Saya pastikan Mbak Dinda. Indah Mbak Indah. Saya pastikan Mbak Indah nggih. Calon suami jenengan adalah laki-laki yang bertanggung jawab dunia akhirat lahir batin. Itu yang pasti itu. Engko soal liyan-liyane ku nomor 2. Dalam? Lo mintanya cepet apa suwi? Tapi enggak. Lebih cepat lebih baik Mbak Indah nggih. Lebih cepat lebih baik. Siap Mbak Indah, siap. Dan iki antara embel-embel nyuwun sewu. Putra pripun, Pak? Dalem? Antara embel-embel putra terus gadah. Ah, bukan masalah. Itu bukan masalah. Bukan masalah. Cuma ada syaratnya Mbak Indah. Karena saya yang memilih, berarti kan calon suami jenengan adalah seorang putra, seorang pecinta Tuhan. Apakah Mbak Indah mau mendukung suami panjenengan untuk lebih manunggal lagi dengan yang namanya Tuhan? Oke, sip, cukup wis syarate kuwi ae. Keluarnya sama. Bah loro iki. Juga sama. Tujuannya sama. Mantap. Oke, siap. Ini juga Mas. Iki Pak. Ini sami. Wah, nek lanang rada angel. Soale sing sinau ning kene iki wedoke akeh-akeh wis duwe bojo kabeh. Lho jenengan iki piye? Lah kowe ana sing daftar kok dadak golek ado-ado lha mbok tepung. Pripun sih? Oh. Oh, seperti itu. Siap. Siap. Kan sama nggih, sama toh. Nggih. Siap. Nanti nggih. Nanti dua-duanya nyimpen WA saya juga bisa, dua-duanya. Siap. Misalnya rondo piye? Yang penting nyaman. Nyaman. Sik. Nyaman. Nah, terus lagi. Niate ibadah. Iya, boleh. Sebenarnya niki pandangan. Nggih. Aku nang ambek kuwi ora iso urip. Cuman niku ajeng motor pasane jujur mawon niki terbatin kula nyanjangke. Siap. Pandangan pandangan. Aku kan nang ambek A1 nyun sewu. Misalnya Pak Web pantes ke. Kita esrek tengah jenengan tapi mungkin saya morak-marik. Kula yakin. Ya berarti kudu laku sik, Mas. Iya, harus ben aja morak-marik. Seorang laki-laki itu kan pemimpin, Mas. Apalagi kalau lelaki itu sudah masuk ke ranah rumah tangga. Tikel tanggung jawab, Mas. Tikel. Nah, kalau soal tanggung jawab duniawi itu saya rasa terlalu mudah. Tapi tanggung jawab besok kuwi lho sing ora gampang. Jadi jan-jane wong rumah tangga iki ora sepele lho, Mas. Sebab itu orang berumah tangga kan ada ritualnya. Nah, dengan ritual-ritual yang dilakukan ketika kita disahkan dalam berhubungan, itu kan sudah menggambarkan betapa tidak remehnya sebuah rumah tangga itu. Dan di situ. Jadi kalau saya harus memberi saran, sinten? Mas Agung, sebelum panjenengan berumah tangga, kenali dulu Tuhan panjenengan. Jos Pak Ram. Jangan memutuskan dulu. Tapi gak urip teh. Bilang iku. Wis ndisi. Lah ya. Lah nggih. Supaya jenengan tahu ketika panjenengan nanti sudah punya istri, jenengan tahu langkah-langkahnya itu harus bagaimana, harus apa, nanti jenengan tahu. Karena apa? Karena kehidupan rumah tangga itu nggak bisa diukur dengan otak, nggak bisa. Harus benar-benar dengan kesadaran. Karena apa? Karena kehidupan berumah tangga itu juga spiritual loh, Mas. Jadi yang namanya spiritual itu bukan cuma agama. Kehidupan berumah tangga juga itu spiritual. Artinya harus ada langkah-langkah yang mengarah ke Tuhan. Kalau langkahnya ndak ada yang mengarah ke Tuhan, atau Tuhannya masih Tuhan anggap-anggapan, Tuhan kira-kira, wah abot Mas ngono, sering kesampar kesandung. Gitu. Jadi asli yang namanya rumah tangga itu kalau untuk saya loh, untuk pengetahuan saya, untuk pengalaman saya, rumah tangga itu nggak remeh loh Mas, nggak remeh. Dulu ritual rumah tangga itu tidak hanya terjadi ketika pernikahan saja. Setelah pernikahan, setiap kali berhubungan itu ada ritualnya, Mas. Ono rituale, ono dungone. Enggak asal jepat langsung nyeblek, gak ngono kuwi. Ada ritualnya, ada doanya. Di agama apapun itu diajarkan. Diajarkan. Tapi hal itu kan langka zaman sekarang, margo minimnya pemahaman tentang rumah tangga. Oh iya, boleh. Sebentar, J. Kalau diibaratkan saya berjalan di tepi pantai. Ya, saya berjalan. Jadi laku murni itu ibaratnya berjalan di tepi pantai. Ketika kaki itu terangkat, bekas kaki terhapus oleh ombak. Set. Jadi orang ninggal bekas. Kula sak umur-umur. Nggih. Setelah kula niku ta, Mas niku ta. Gitu. Nggih. Tapi nggih mboten kula nganu banget karena kula dereng kepanggih panjenengan Nggih. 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 Jadi kula betul pertama niku kayak film kartun sing kere-kere niku banyak mudeng. Nggih. Ning terus. Nggih. Bles les silang. Hitam mau dadi metune niku cahaya niku. Ya kula ngarani kula banding-bandingke setelah pun sadar tapi kula banding-banding bayangan ki gambare. Nah, makanya kula terus wani ngomongke bayang sinar tanpa bayangan iku mau. Nggih. Sing kula lha niku sing kula tanglepi. Ini sapa napa niku sing dimaksud? Insyaallah napa kula mboten wani ngomong nggih ya. Nggih. Pokoke intine sinar tanpa bayangan. Nggih. Ana sing kula semerti niku. Nggih. Nah, petake dipetak. Mboten selorot banget ngoten iku, mboten. Nggih. Pokoke petak. Nggih, paling iki kadang mriko. Nggih. Kula cuma kan mboten bayangane, Mbok. Sebelah sampe rumah saya kula sampe kula ngeten ke mboten enten kaya ngene Mas Bambang ngeten wingkinge kan enten lho. Nggih, bayang. Mboten enten sampe ngeten ngeten mboten enten. Niku gambaran laku murni. Nyuwun tak pangapunten sakderenge kula misalkan tabrak. Niku misalkan bar dosa matur nuwun Rama niku kok niku dari awal niku mulai pambuka niku anggar matur nuwun Rama niku langsung niku misalkan tambah matur nuwun Rama niku nanti dulu lho maksudnya apa? Sebenarnya nggak ada maksud, tidak ada maksud apapun. Niku- Tapi itu menandakan nek apa jenenge patang anasir jenengan utawa sedulur papaten jenengan itu bener-bener wis gelem tunduk niku. Berarti niku empat anasir sing Nggih, tunduk, intine tunduk pisan. Wis gelem tunduk. Ibarat tadi matur nuwun kaya Rama lebih dalam lagi nggih. Iya, nggih. Wis dadi wis ora nyerekal, patang anasir jenengan wis gelem tunduk niku. Lah, nyuwun pangapunten. Niki misalkan ade nyuwun kan mboten asal kaya Rama niku dadi nganune sabda napa Sabda. Berarti mboten asal nyuwun lho. Nggih. Dengan sabda langsung Nggih, sabda. sabda nggih. Sanes mboten angsal Mas. Apa jenenge ora tepat, ndak tepat lah gitu. Oh. Ndak tepat. Nek njaluk itu ora tepat, nek sing dijaluki sapa, sing njaluk sapa ngono. Nggak tepat. Berarti nganune langsung Nggih nyabda mawon. Oh. Niki nyuwun sewu berarti kula kan sudah kula hati-hati nggih berarti nganu laku murni men Bu Suti dengan Wahyu Poncolaku gitu. Nggih. Tapi nyuwun sewu untuk mencapai ke istilahnya kebutuhan itu kok berat niku nganune tambah sing tepat maksudnya ngagem sabda niku berarti. Nggih. Sabda Berarti mboten nyuwun nggih. mboten. Niku radi berarti niku. Terus kok nggih kabule angel. Karena nggih pas persis pas pembuatan video niku kok hampir sama cara nggo kebutuhan dhewe kok angel banget nggih mang nyoto ibarate nyun sewu lantaran apa wae enten tapi nek ade butuh tenan niku kok mboten saged terpenuhi ngono. Ya jane ora ngono kuwi, jane. Lah niku saene pun. Nggih. Nek kanggo kebutuhane wong liya kan otomatis welas tresna welas asih muncul. Nggih. Ketika awake dhewe butuh, nah kuwi tresna welas asih ora muncul, sing muncul nafsu. Sing muncul karep, kudune kan padha. Nggih. Lah niku kedahe menurut bapak pripun? Ya munculne tresna welas asih. Lah lek jenengan tresna welas asih karo liyan kudu luwih utama welas asih karo diri pribadine dhisik. Kedahe ngoten. Cara kalau bahasa awamnya panjenengan sama orang lain kan bisa mesakne. Nggih. Kenapa untuk diri sendiri kok nggak bisa mesakne? Nah, perkara niki ning kono tok, Mas. Niku mboten masalah trene tabung-tabungi. Lah iya. Lah jenengan nyabdo ping 17 katakanlah, tapi sabdone kuwi nalikane sabda kuwi kaucap kuwi nafsu. Nggih, dudu tresna welas asih. Ya ora mahanani, Mas. Ora mahanani. Kula sami badhe mbok menawi enten sabdone meleset ngono. Ora, tembungi sing anu ora pas ngono. Ora, perkarane kesadaran. Perkarane wonten kesadaran. Nah, ketika jenengan nulungi iso nulungi wong, kesadaran jenengan iso ana ning kesadaran. Tapi nalikane jenengan dhewe mbutuhake, nah kesadaran malah ucul. Kersane mboten saged ucul, Pak. Pripune? Kesadaran misalkan supaya kesadarannya ora ucul. Gampang. Jangan ciptakan sesuatu yang itu bukan Romo. Oh, nggih, nggih. Kabeh kuwi Romo. Tidak ada yang bukan Romo. Ah, membiasakan diri di situ wis kena. Kena. Roh telek lincung Romo. Roh wong jahat Rama, roh wong apik Rama, ayu elek apik Rama kabeh. Lah nek sampean wis iso ngramakake kabeh kuwi mau, ya ora bakal ucul kesadaran. Jenengan selalu ada di dimensi itu terus, di dimensi kesadaran itu terus. Nah, kesadaran itu kan nunggal, Mas. Nggih. Nah, lek jenengan ora nunggal, ya ucul kesadarane kan. Sapa wae sing nunggal, ya ora bakal menilai, ndak bakal menghakimi, ndak bakal membedakan dan lain sebagainya. Itu upaya yang perlu kita latih di setiap harinya di situ. Karena disadari nggak disadari, diketahui nggak diketahui, siapapun dia, nek wis kelungguhan asma berarti wis nunggal. Nggih. Artinya berkesadaran kan. Nggih. Niku misalkan kan nggih. Lah niku misalkan ndungkrung nganti nganu Pak. Nggih. Niku kersane mawon apa kudu ikuti saja, ikuti saja. Lah niku atos dangu. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kadang nyun sewu ini kan nggih. Kadang kan suwi Pak berjam-jam niku. Ya ndak apa-apa. Nanti nggih, nanti kesulitan jenengan kan akan teratasi di situ. Oh, ngoten. Nggih. Satu misal jenengan punya penyakit bisa sembuh penyakit jenengan. Kalau jenengan gelem tunduk anut. Enggak akan mati jenengan gitu. Topnya enggak apa-apa. Nek masalah sakit nggih rahayune mboten nate selama kula nderek putra. Kula mboten nate ngunjuk obat blas. Lah nggih. Niku cuma mungkin kesalahan kula pedhot niku. Lah nggih, nggih dadi ora penak. Niku proses. Ikuti proses, ikuti saja. Sampai selesai. Nanti kalau selesai. Oh gak apa-apa, ora apa-apa. Lah jenengan gelem manut engko sing dadekke jenengan angel ndingkluk kuwi mau waras. Angel ndingkluk margo gendut wetenge. Nah, bisa jadi nek jenengan anut mau ujug-ujug rampung patrap langsing kan bisa jadi. Ya gitu. Mulai dari pambuka niku pun matur niku pun terus nguci ini goyang terus Pak. Ndak apa-apa. Ini bocah saged tantang. Ndak apa-apa ikuti. Pokoke anggere matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Dan niku misalkan aja tambah matur nuwun niku tambah kok. Ya malah iya. Niku kadang berikan gajel. Kalau betul. Nggih. Niku kersane mawon. Kersane mawon, ikuti saja. Niku berarti proses. Iya. Ikuti saja. Kali sewu niki kedodo. Niku misalkan niku kan enten sing dunia akhir sing pun jakun niku. Niku kok malah nguantoki teman Pak. Iya iya. Karena itu adalah laku manekung itu tidak bisa dipatrapan jika tidak dengan manekung. Apakah harus manekung? Iya, memang itu lakunya manekung. Nek orang nganggo cara manekung gak iso. Nganu berhari-hari apa hanya? Ya gumantung kemurnian jenengan. Niku harus di suatu tempat. Iya. Nyepi gitu. Yo ora nyepi. Intinya meninggalkan semuanya. Nah, meninggalkan itu kan ndak harus nyepi. Niku bisa rampung tetep jek ngantuk terus kok. Iya iya. Sebabnya jenengan mboten manekung. Apakah harus manekung, Pak? Harus. Iya, jika ingin menyaksikan. Jika ingin menyaksikan harus manekung. Kenapa kok harus manekung? Karena Romo tidak mau dimadu. Tidak mau diduakan. Jadi niku carane sok ben mawon nek wis. Iku sing berat kan meninggalkan. Lah iya. Iya. Kebutuhan kan tersikan otomatis kan. Nggih. Nah, jadi kalau bisa jenengan bukannya ndak boleh matrapake kuwi. Boleh, tapi untuk latihan saja. Jangan mengharap lebih. Untuk latihan saja. Ini memang kula nggih saya penasaran, tapi kok biar kok sudah selesai kok tetap mantuk. Kula nganti mbek kopi bae jek mantuk. Nganti me patrap wae lho, mantuk kaya apa iku. Nggih, nggih. Pripun Mas Bambang wau? Anu Bapak, niki babakan dadi maos kunci. Nggih. Ya. Lah menawi badhe tilem nika dalu. Nggih. Niku maos kunci niku sae napa mboten? Sae. Mboten menapa-napa. Mboten napa-napa. Tambah enak. Nggih. Karena ngaten kula matur ngaten niki wonten teng YouTube kula wonten kan babakan nggih Putra Rama mungkin saking pundi nggih ngeten. Nggih. Rasan ngetingal ngeten. Kalau bisa kalau mau tidur itu ndak boleh baca kunci. Itu. Dan alasannya kenapa saya nggak bisa nganu terus. Nah, kebetulan kalau ini kalau nggak ketemu beliaunya sendiri sama Pak Web saya nggak ada boleh atau tidak gitu. Nggih. Karena Pak Web dalam artikelnya tidak melarang mau apa aja silahkan mau baca kunci gitu loh. Nah itu di situ kalau tidur tidak boleh baca kunci gitu loh Pak Web. Nah di situ. Yang tidak boleh itu patrap. Jadi kalau mau tidur jangan patrap kunci. Kalau patrap kunci jenenge ora turu, tidak tidur. Tapi kalau baca kunci boleh ya? Boleh kalau baca kunci. Soalnya apa? Karena patrap kan tidak bisa di patrap kan sambil turu, piye patrapin. Ya harus. Sampun, Pak. Tapi kalau baca boleh nggih. Ya malah misalnya susah tidur gitu sambil baca kunci itu malah cepet ngantuk turu. Nggih, Pak. Kayak gitu. Lo nambah sekedhik patrap kalungguh itu kan 3 kali. Nggih. Lah nek pun selesai niku kok bacaane kok nek tanggene niku kok sami nggih. Nggih. Sami. Hanya beda pengawalan. Jadi palungguh itu ada 2. Pertama itu palungguh pambuka yang disebut sedulur papatku. Nah, yang kedua itu adalah palungguh panutup. Nah, itu yang disebut asma sejati. Bacaane niku sami, nggih sami. Cuma beda teng bagian awal tok, penyebutane sing beda nang niku. Kan tanggene sing anu kan dulur papatku. Nggih. Prayoga. Nggih. Ragane asa tentrem sangu basuki insan kan Islam. Nggih. Nah, yang kedua sing terakhir sing kedua nggih. Sing kula menapa kapan ketemu. Nggih. Nggih. Apa bedane ya? Nggih. Bedane nang dhuwur tok. Nggih, bedane. Ya berarti tanggane panutup. Nggih. Nggih. Bedane lek teng pertama wau sedulur papatku. Nek sing kedua niku asma sejati. Bedane teng mriku. Liyane niku padha kabeh unine. Niku menapa kula tok niku. Nggih. Niku wau sing kula sanjangke. Nggih, nggih, nggih. Pas patrap semenjak. Nggih, nggih. Patrap terus mati lah. Niku kepanggil niku pas niku kan kula resep terus. Tek tek bayangan hitam wau kan. Nggih. Ya, terus dipanggil cahaya. Cahaya niku wau. Nggih. Niku unek-unek kula kula takoke teng dasare niku. Nggih, nggih. Tapi kan kula dereng wani njuk terus yakin bener-bener yakin karena carane dereng baiatan atau dereng asal izin sing. Nggih, nggih, sak izin-izin. Asli ngoten. Nggih terus ngikuti terus sing saking mriku wonten kuwi kula teliti. Sing sering nggih. Pas nggih, mulai dalu niki sumangga dipun patrapake Pak Bejo nggih. Insyaallah mboten usah ragu pun. Lah niki sing kula angke. Nek ibarat ada dijalanke misale kaya salat kan lima wektu asar subuh. Nggih. Lah niku nek didamel ngoten pripun? Mboten masalah, sing penting wektune aja dibareng nggih. Nggih, kan niki riyen. Nggih. Nggih, mboten masalah. 10 menit mboten ketang. Kula pasti niku. Nggih. Mboten masalah. Waktu riyen pun selesai, mungkin kula tetep ngadepe kula tetep tenggene anu. Nggih. Nggih. Nggih, nggih. Kula duka ngadep kula kan tapi tetep mriki. Nggih. Nanti kiblat ngati ngoten. Nah niku kula niku. Dadi setiap nek selama niki sik dok-dok tek. Nggih. Niki ketemu. Nggih. Niki pun kepanggih jenengan insyaallah mungkin kula ketemu kula damel kados nggih. Waktu. Nggih. Nggih. Pripun? Jenengan nggih kerja. Jenengan nggih kerja. Nggih. Niki tembang rapat PP lupa. Lah sedang mangsah punika ketua. Sedang kula wakile. Lah niki anggotane Untuk kumpul kapan. Siap. Mas Agung nggih. Nggih. Rupane mirip karo Mbah Miko. Nah, siap dipakai. Foto kok iki ya. Mboten. Tapi pendaftaran tadi itu serius ya? Nggih, serius, Pak. Serius. Serius. Oke. Siap. Ngambil aku sing kelas Pak nggih. Tapi pun nulis WA kula wau pun. Rondone 100 tolong. Oh. Beda, Pak. Pinten mau. Bangun wae, bangun duwe. 0858 08 58 nggih. 6179 9966 99 66. Ya. Pala iki 7388 raneko atau dicatet to. Oh nggih. Nggih. Tapi janjane Mas Agung ganteng ya, mosok ora payu-payu. Oh, siap. Siap. Syaratnya niku sing. Di napa? Di wajah di. Mboten nek diruyat. Sampun nggih. Nggih. Nanti kantun WA mawon nggih. Nggih. Nama, foto. Siap. Lah, sip. Pak Wem, cara menyembah Tuhan yang tepat pripun? Cara menyembah Tuhan dengan tepat yaitu menggunakan ruh Tuhan itu sendiri. Ada semisal doanya? Ada. Nggih. Karena Tuhan sendiri di dalam kitab pernah berfirman, Aku tidak mengenal doa dari seorang hamba jika tidak melalui utusanku. Artinya ibadah yang paling tepat adalah ibadah menggunakan utusannya. Utusannya itu apa? Utusannya itu siapa? Aku ambil sebagian ruhku, lalu aku tiupkan untuk menghidupkan makhluk. Artinya utusan itu ya uripe sampean dhewe. Nah, niku napa namine? Bagaimana cara untuk mendapatkan seperti doanya itu? Ya, jadi kan selama ini kita ibadahnya kan dari tepat, dan doanya aja belum. Nah, bagaimana cara untuk mendapatkannya? Yo njaluk rene. Ini dulu, kan sajane Allah Maha mengetahui. Karena kita memang benar-benar kusuk berdoa, apa ndak nyampe? Tidak bisa. Ndak bisa. Ndak bisa. Berarti hanya orang-orang yang tahu toh? Bukan. Hanya orang-orang yang mengenal hidupnya lah yang bisa sampai. Selama seseorang itu belum mengenal hidupnya, tidak akan pernah sampai. Ya, karena apa? Karena Tuhan tidak mengenal apapun jika tidak melalui utusannya atau ruhnya sendiri. Nah, kalau kita sholat, nah itu sampai apa enggak? Bergantung. Seseorang yang sholat itu kenal hidupnya enggak? Kalau kenal, sampai. Itu maksud mengenal tuh bagaimana, Pak? Ngerteni sedulur, nah itu maksud mengenalnya tuh bagaimana, Mas? Pengertian mengenal itu gitu. Seperti yang jenengan pahami. Menurut panjenengan yang namanya mengenal itu seperti apa? Ya, seperti itu. Seperti itu maksudnya. Seperti itu. Iya. Nah, kalau seperti nyuwun sewu kados sholat yang selama ini sholat syariat itu masuknya ritual apa kita memang manembah langsung dumateng Gusti? Ritual. Ritual. Iya. Kan kadosnya ten kitab enten. Sholat yang dilakukan itu seperti apa? Kaum yang terdahulu. Kan kados ayatnya kan wonten kados ngoten. Nggih, nggih. Mongko kaum terdahulu nyembah berhala. Lah, kalau kita memang benar jembatan Gusti kan tidak harus kita menghadap enggak, barat, timur. Enggak. Tuhan kan ada di mana-mana. Iya. Kados wau sing boten jangke nggih, Pak. Nggih. Nggih. Jadi kula posisi sak selesai sholat ritual kula langsung. Leres nggih. Jadi mboten sah ndang. Maklum, ngene jempit ngene kula. Tempatnya sempit ndak apa-apa, sing penting atine jembar, Pak. Teman kula pas niku to ketemu niku to Mas, sing cahaya ten bayang niku. Niku sak bareng niku tuh plong kados mboten diutang. Tapi sak saat tok. Nggih. Berarti bisa utang. Yo mikir neh. Wong isih proses. Wong makan niku kula kan dereng wani carane dereng wani teruske ngoten lho. Niku kan daripada mengke lali gitu. Nah, kok kan ngapalke ngoten lho. Kalau asmane Nabi umat Islam itu sebenarnya Ahmad atau Muhammad, Pak? Ahmad. Ahmad. Lah Muhammad itu sinten? Muhammad kuwi utusan. Muhammad itu utusan. Iya. Utusan kangge Nabi Ahmad piyambak pribadi atau untuk seluruh makhluk? Seluruh makhluk pada zaman itu. Seluruh makhluk pada zaman itu. Iya. Sekarang kan zamannya udah beda. Iya. Lah utusannya sinten, Pak? Uripe dhewe-dhewe. Uripe dhewe-dhewe. Makanya kan kalau nggak salah denger lho nggih. Nggih. Setan apa jin nggak bisa menyerupai Muhammad. Nggak bisa. Itu sebenarnya Muhammad cahaya atau sosok? Hidupnya Ahmad. Hidupnya Ahmad. Ya. Kan kata-katanya nggak bisa menyerupai Ahmad. Tapi nggak bisa menyerupai Muhammad. Ya. Karena Muhammad adalah hidupnya Ahmad. Ahmad. Okay. Ahmad itu nabi, Muhammad itu rasul atau utusan. Ya. Sampeyan kok pondokan ndi? Pondok, Pak. Kok kula ngajine karo mbahmu lho. Nembe mawon. Kok iso pitakone rono-rono? Biayane mboten ate pondoke. Larene kula Mas. Ini putranya. Oh alah. Sing ngajari bapake kok tekon ngene nang. Oh iya. Buntu to, Pak. Pawasane kan tiyang nem kan maklum wong kampung kan dolane luas. Nggih. Udah kuplek ngeten. Kalau sing ngajari Mbak Mul niku. Nggih. Nang Mbak Mul napa nyukani napa wejangan ngoten nggih kula rumokke. Nggih. Barang kula tanyake pripun saene. Nggih. Nggih, tak kira lek pondokan ngono. Berarti untuk memenuhi semua kebutuhan intinya di sabda. Di kesadaran, Mas. Kesadaran. Iya. Kalau kita ada di dalam lingkaran kesadaran terus kabeh kesedot, Mas. Kesedot kabeh. Dadi ora usah goleki, teko dhewe. Ora usah nggege mangsa. Berarti kebuntune niku. Iya. Ya jane ora buntu. Mungkin kaya keranjang. Bolong rapet, bolong rapet, bolong rapet. Ya seperti itu. Iya, seperti itu. Tapi beda nek sing Sarudin ya rapet. Keranjange sing Mas. Bertahun-tahun kula bingung ini ibaratnya iki Romo bisa kabeh tapi kok angel men. Iya, margo ora manggon ning kesadaran. Proses kesadaran kaya ngene, Mas. Ngger putraning sun sami mangertiya. Lakune putra kuwi kesampar kesandung, ana kalane dideg. Ning aja uwas sumelang. Sambato maring Rama. Rama kang bakal ngrampungi. Nah selama ini kan dudu Rama sing ngrampungi. Akale awake dhewe ngrampungi. Nganti tekan mentok iki lho isih ora gelem sambat karo Rama. Wong mentok mawon dereng purun sambat to kadang-kadang. Pripun? Kok kadang Mentok nemen. Tasih mlayu dukun ya. Omongnya percaya, omongnya yakin. Misalkan lebih mendalam, juga kira mriki kan mboten kuat mboten dia. Kok ora berber. Ya kan ono banget. Padahal niku proses Pak. Nggih proses. Niku sebenarnya jane malah saged ngrampungi kabeh. Nggih, nek njenengan iso sambat karo Rama. Baru saged dereng anu. Berber. Ya ngenteni ramane kan ngenteni. Sambato, sambato. Kok ora tak jungkel iki ora sambat-sambat sing iki. Nanti gunjing Ayo. Padahal niku berarti jenengan nglawan. Motong. Motong sanes nglawan. Motong. Sampai sak jam muncul Pak. Sampai barang. Niki gerakan niki mungkin nek leren niku biasa ngoten lho. Niku sing teng kula lampahi ngoten niku Mas. Pasti nek pun asinten pasti ngeten. Mboten ngerti niku artine napa mboten ngerti. Nah, usul mesti ngeten. Termatur suwun. Sampai. Dulur. Nyuwun sampel mawon Pak Beb. Nyuwun didongani dipangestuni mawon napa-napa sing kula karepe napa sing kula Iku ki diajar nang ngene ngarep iki Mas. Wajane polisi-polisi jam 12 bengi to Mas. Lah aku kan ora iso turu wong kene yo ora tau urusan karo polisi. Nggih. Bar iki buka lawan aku diundang. Mas. Oh dia lah aku mesti dicacah-cacah iki ngono. Aku iki wis urip punya musuhan. Setelah itu Mas Suci kan duwe tatanan. Nggih, bener. Penyempurna. Kalau penemu ya leluhur-leluhur kita dan itu banyak gitu loh. Nggih, itu penemu. Kalau penemunya banyak, tapi kalau penyempurna nah itu Romo. Saya tahu itu kata-kata itu punya tahu pasti dari penyempurna. Nggih. Bukan orang kan dari penyempurna. Duh, kesadaran saya sendiri itu tergugah juga dari saya Siti Jenar loh, Pak. Kesadaran saya. Iya, salah satunya. Jadi pada waktu itu kan saya kan orangnya suka ya apa napak tilas sejarah-sejarah itu kan suka. Dari sekian banyak leluhur yang makam aslinya belum saya temukan itu kan saya Siti Jenar. Datang ke sini iki patilasan dudu makam asli iki. Datang ke sini bukan, ini patilasan. Datang ke sini ini patilasan. Sampai pada akhirnya saya itu ndeprok ning Masjid Agung Demak. Awal-awalnya itu ndeprok ning Masjid Agung Demak, tapi di sana saya tidak melakukan sholat atau apa itu, ndak mung leren ndeprok. Kesel leren ndeprok di situ. Lah saya seperti terhisap gitu loh. Kayak kesedot gitu. Terhisap masuk ke dalam masjid. Akhirnya saya ikuti sedotan gue mau tarikan itu tadi saya ikuti. Saya ikuti sampai masuk ke dalam masjid dan hisapan itu tadi berhentinya pas di pengimaman. Nah, akhirnya saya duduk sila di belakang pengimaman itu. Duduk nang kono wis meneng tok njublek meneng ndak berdoa, ndak apa-apa, nggak ngapa-ngapain. Duduk sila diem tok total. Nah, sampai pada akhirnya lah kok muncul yang namanya Syekh Siti Jenar itu muncul. Ini terlepas dari hayalan atau halusinasi, terlepas dari itu. Lah, ketika sosok Syekh Siti Jenar itu muncul, dia berkata gitu. Ojo pisan-pisan ngaku wong urip yen ora bisa ngrasakake uripe. Sebab yen ora bisa ngrasakake uripe, kuwi dudu wong urip ananging mayit urip. Saya ndak sempat merenung di situ. Saya ndak sempat merenung, tapi hati saya itu pleketik ngomong. Hati saya itu pleketik ngomong. Loh, Syekh Siti Jenar masih bisa muncul menemui saya. Berarti Syekh Siti Jenar belum sempurna. Buktinya arwahnya masih gentayangan dan bisa menemui saya. Dia jawab, bener. Nah, mulai dari situlah saya mencari hidup. Berarti semua jawabannya itu ada pada hidup saya. Ning uripku iki ning ndi jan-jane iki? Apa ning atiku, apa ning utekku, apa ning irungku, iki tak goleki. Hingga pada akhirnya setahun kemudian saya menemukan, saya mendapatkan panca gaib dari seorang putra Romo. Dan mulai itu saya berhenti. Artinya justru saya petunjuk awal saya itu dari para wali gitu. Artinya kalau soal penemu kebenaran itu banyak. Ya diantaranya ya para wali itu tadi, ya Sunan Kalijogo, Syekh Siti dan lain-lain sebagainya. Itu penemu. Tapi kalau penyempurna ya Romo Semono Sastro Hadijoyo. Seperti itu. Nggih. Ya ning kono wis ora ana pitakon maneh wis. Tidak ada pencarian. Kekadangan itu manfaatnya ya gini nih ya Bapak. Mudari sedaya niki ya. Ngantos nggih.